Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mae bar beduk. Mas Ari resik kandang guys. Ini Mas Ari resik-resik. Resik letong. Anjir negak iki gak kena diplengkang rene lho. Angel. Ini Mas Ari resik-resik. Yo tinggal ndelok ketop prak bar bodo kurang. Bodo kupat le. Nek Mbak Romo. Batai wong Mbak Romo. Delok makku. Ya, Iya kok iso. Wes ndak kerak-keru aku sing nyaponi. terus iki kan kok Weh. kok. Apa le? Nah, iki waktu iki. Nek kok iku pasti itu ku margo. Si kandang. Prei ra dodol ya resik-resik. Urung pari le. Hah? Kula le ganti sapi cilik lho. Ora tau cek dhewe. Terus sik kesana le. Di Udah adus. Ndek keruwi sik. Mesakna sik cilik. Udah keruwi. Keruwi serok lah kayak telek ya Allah. Udah sing nemen dah terus. Udah cek di keruwi nek srek ngono. Lah sing banter iya. Oke, andik rene krae, Mas. ngedol sapa ki mak itu sesuk. Ngedol sapa ki? Ngedol apa le? Kan kletong. Ta, Mas. Kentang apa kentang apa kentang aja. Mas Margo. Kentang yo. Iya. Marko dek duwe kletong. Wis mangan kosek. Dah resiki Mas rek. Marko dek kletong kok bedah. Wong iki sapi loro lho kok dek sapi kok. Wis resik mundur. Kira mundur sik tak saponan. Endi sapu kemo. Wis. Oke, jembling awakam. Awake sampe tipis. Meteng guys iki alhamdulillah. Kayak sing lanang. Itu sih. Blending. Sapine blending iki piye. Oke, mangane kosek bose urung mulih ya. Wis guys. Wis tak lanjut wis bar musiki kandang. Wis sapine kandange tetonge wis resik. Iki ya aku tak langsung goreng kerupuk. Wis adol le. Dus. Engko lawange lebih ya. Aku ning nguri goreng kerupuk. Kacamata tapi wayahe mergawe goreng kerupuk.
Jadi guys, sangune banyu ngombe. Kacamata. Kursi dipasang, entong dicekel. Bismillah. Gosong. Gosong. Panasan ini. Kepanasan geni, guys. Dah, buruk Bulek, guys. Oke pemirsa, wis wayahe sore. Aku mang goreng kerupuk wis rampung, ya. Goreng kerupuk wis bar, nguwaki tletong ya wis rampung. Iki karek santene. Sore-sore gremes iki, guys. Aku apa ndelok tandur ning sawah ya, guys ya. Ning tandur-tandur ning sawah iki. Iki rampung kabeh rasane aja didol embere. Nek aja didol berbek sik. Engko nek bek lagi didol. ning ndi mak? Didol ngene tek kae entuk dhuwit akeh engko. Tik apa? Wis tangko tak kuwi tak talene tak bukno ya. Aja didol. Didol ning ndi tik kok? Iya, didol ngene tek. Payu larang. Nggone anu sak rapan. Oke guys, ki Mas Ari ya wis duduk, wis bar mandi. Mak ya wis bar Aku adek. pengen sapa Bar mak? goreng kerupuk sesuk jualan. Aku pengen digini petaki. Mak apa? Gini sapa mak sisi sapa? Delok toprak ning ndi mak? Alah bar bodo jek suwe. Wong ki urung poso, urung sawal, urung bodo kok bingung. Kok kene dindari jek suwe kok. Gini Oke, suasana sore hari di rumah maknya. Nuansa sore. Oke. Sore-sore. Pendelok sawah. sapa mak? Kakak sapa mak ning? Alah mbah. Delok sawah, guys. Wis sore. Delok sawah. Sore-sore. Sawah jembatan glowing, jos tandure. Jos keranyas, ora nek tikuse babar blas. Jos tandure lek margo sing kono wis anu wayah anu, guys. Mecuti wis padha ambrol. Nuansa sore hari di sawah. Ini Mas Aris ini jembatan. Parine api-api, muga-muga ngunduh. Wis parine ijo royo-royo. Sore-sore ndelok sawah ning etane jembatan glowing. Lho tandure, guys. Ora nek tikuse normal kabeh. Muga-muga ngunduh. Ana petuman listrik.
Hati-hati nek sawah nek setruman. Langitnya mendung atau udan. Wayahe ape magrib. Wis ndelok keadaan. Sawahe jero-royo. Ini Pak Margo, guys. Hari ini besat bruke terbang kelalai. Jembatane ya remuk kabeh. Remuk. Sat kali ini sat karena udan. Nuansa sore hari di jembatan Lewing. Pemandangan Hotel Lara kita begini angkringan apa ae. Magrib. Lawangnya lebih sak sisih le. Lawangnya lebih le udan le. Greng. Alan-alan. Lomboke mae wohe kemerutuk. Iki kayune mae ya habis tinggal saidik. Kayu obong. Alah, pegel gereng. Pegel mae pegel. Kilo prei sedina ya gak lereni sos iki lho kena telek barang. Oke. Lemah kok no, Mak. Lemah ngono kok. Kayak kandang sapine Pak Lurah. Pemandangan sore juga guys, adem asrep ketiban banyu putih. Oke, mantap betul. Kayak gerobak ini kan. Kita wajah ya magrib. Tak cukupi semene kontennya dina iki nek tutur kata ora jelas aku mohon maaf ya guys. Kami manusia biasa lumrah akeh salah timbang bener. Oke guys, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya. Wassalam. Syuting tenan.